Lah tembok-tembokan nek corona guys. Jarang kerja main pengen paketan malah. Bayaran duit ya cara nanti iki menurut kita patut. Kerja lutang-lutung gawe unjuk. Nanti guys. Jangan, ini kotorin bakal nak bulan orang bulan. Ada kotorin bakal nak, aku kan kotorin bawana. Ye. Wes, Karena bahu anaknya bukan ini. terus. Karena semua baik. Bulan ayo kotorin. Ngep, ini ngelakuin itu. Loh, apa awalnya? Yo, ini kok ini? Yo, ayo uang. Oh, ini itu. Ini udah lo. Kamu yang moroto. Hah? Yang moroto enak apa bos? Aku tuh sih, enggak, ayo. Yo. Kayak ini ora pendang pedal. Ay. Oh, wah. Aku ayo. Udah lewat. Bang. Ayo. Oh, ayo. Sekarang mak ser oleh diganggu iki. Apa satu? Karo men padang mripate iki melek. Ini tapi ini timbah, tapi ini tangki. Perang karo Israel. Enak, mantap. Iya enak. Enak Amerika ini betul. Aku mah. Nyapa wih nang kene? Iki lahane sapa rek nguwaret nang kene? Karo-karuan bocah. Wis omahmu ngendi omahmu? Dol ping. Kono liyane kono. Wis. Sopo bukan iki, ha? Sopo engko, ha? Mulai. No. Ayo dah kayak ni deh. Aku. Oh ya, orang sih. Yo. teleponin dah. Wong nuk mabar.
Dilabrak iki. Nggih, Pak. Niki wau Jenenge sapa? Napa? Kali kenalan. anak buah jenengan ini sinten namine niki? Namine kok ngono. Ijo. Niki wau ngarep teng lahan kula, kek anu niki kula napa? Seneni. Lah kok malah nguwaret wedhus kula nggih kathah kek. Mbak-mbek mawon jan kul dereng kula rit kok terus diriti. Une kok anaknya. Une. Nek dituru nggih. Pinten? Jenengan pinten-pinten wancune pinten? Oh, anu. Kula sak miliar. Sak miliar, Mas. Oh, Pak, sak miliar. anu. Ya, Anak kono. wis pun niku mawon nggih damel DP mboten napa-napa. Ya kirangane berarti niki sampun No. setengah berarti setengah kirang ya. Yo. Wah, ya emang jangan. Anu, aku kenaan. Nakon sukot. Anak jokoy. Yo. Anane. Pak lalu Wala, Nggih. Oh, ini. Wah, ini Mas, ini lahan kula. Pun. Tek. Oh, lah kocok, anak buah kocok. Enggak awal. Cuma mencari uang demi rezeki. Pada ujung-ujung perang karo londo. Hei. Nasi ya, enteng. Sip ana nanan lalu. Jadi besar dibelah. Oh. Ndang nemu yo, Dos. Nangmu ya. Sok besar dibelah. Wis. Sok besar nek dibelah.